Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi aujaba syukra alaina bisababi ma ustiya ilaina min anwa'in na'ma alladzi qala fi kitabihi fankihu ma taba lakum minan nisa' walladzi qala ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya alladzi qala ittaqu fitnatad dunya wa fitnatan nisa wa ala alihi wa ashabihi nujaba salatan wa salaman bi adati ma fil ardi wassama amma ba'du. Hadirin hadirat ingkang kita hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, sesepuh pinesepuh ingkang kawula mulyakaken, utaminipun dumateng alim ulama ugi ingkang kita hormati, ingkang boten sempat kita sebat asmanipun setunggal-setunggalipun ingkang kawula mulyakaken, dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ulil Wa Arwani, Kyai Haji Ulil Albab Arwani, Bapak Kyai Ahmadi Abdul Fatah, Bapak Kyai Hasan Fauzi, Bapak Kyai Haji Arifin Panani. So sanes-sanesipun ingkang boten sempat kita sebat setunggal-setunggalipun ingkang kawula mulyakaken, hadirin hadirat ugi ingkang kita hormati, sedaya ingkang hadir wonten ing punika majelis tasyakuran ugi ingkang kita hormati. Saderengipun kawula matur napa ingkang saged kita aturaken, langkung rumiyin kula matur kebingungan. Ngantene nok endi iki ora roh. Dipun ken maringi mau indoh niki kira-kira member napa mboten, awit nganten kekalihipun sedaya-sedayanipun punika sampun al ustad maupun ustadzah. Mila saking punika wonten ing punika saat kawula namung nderek ndedonga. Mugi-mugi sedaya nganten kekalih pinaringana saadah. Bahagia ya amin. Allahumma amin, amin, Allahumma amin. Nyuwun donga pangestunipun dumateng hadirin hadirat, mugi-mugi benjing taun enggal taun 2021 2021 Mas Yai Abdul Khaliq so ibu enggal-enggal pikantuk momongan kondong 2020 kulendung karek pirang dino niku. Benjing 2021 mugi-mugi pernikahan ingkang sampun kalaksanakaken wau antawisipun Mas Al Ustadz Mas Abdul Khaliq kalih Al Ustadzah Ibu Qurratu Aini. Mugi-mugi enggal-enggal pikantuk momongan, amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Kula meling dumateng Mas Abdul Khaliq. Dirungokno ta ora ya? Ingkang penting Al Ustaz Bapak Abdul Khaliq kersa dadi wong sing terhormat. Nyuwun donga pangestunipun mugia Bapak Abdul Khaliq saestu-estu dadi wong lanang sing sampurna. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Sinten niku wong lanang sing sampurna? Ar-rajulul kamiru walladzi yusamihu fi huquqihi wa la yusamihu fi huquqillah. Mas Abdul Khaliq Al Ustaz, wong lanang sing sampurna iku wong lanang sing gawe kemurahan ring bojo wadon, adik kuratu aini, mbok menawi adik punika wau mboten sampurna le khidmah marang panjenengan. Mas Abdul Khaliq, mbok menawa dik kuratu ayu niki wau mboten sampurna le khidmah ring jenengan, gaweo pangapura, gaweo kemurahan, paringi panjenengan paringi pangapun. Ning mbok menawa kurang sampurna le ngibah, badah aja diparingi pangapura. Niku carane dadi wong lanang sing sampurna. Ar-rajulul kamilu walladzi yusamihu fi huquqihi wa la yusamihu fi huquqillah. Ingkang nomor kalih usahakan Al Ustadz Mas Abdul Khaliq punika wau dadi napa? Dadi wong lanang sing terhormat.
wonten ing kitab dipun jelasake piyambakipun nggih wis reti, ma akraman nisa illa karimun wala ahanahunna illa laimun. Ora ana wong lanang gelem menghormati bojo wadon. Kejaba wong lanang wau dadi wong lanang sing terhormat. Mila al ustad Mas Abdul Khalik mbok menawi pengen jeneng panjenengan dadi wong sing terhormat, hormati dik qurratu qurrati aini. Dihormati. Iku nek wong lanang sing sempurna. Wala ahanahunna illa laimun. Ora ana wong lanang meremehkan ringgone bojo wadon. Kejaba wong lanang wau dadi wong lanang sing tercelak. Monggo Gusti Allah. Mila dumateng Mas Abdul Khalik, kula ngemutake perkara loro wau ji usahakan dadi wong sing terhormat, usahakan dadi wong sing mulya terhormat lan dadi wong lanang sing sempurna. Kula ngemutake dumateng Mas Abdul Khalik hurufipun iman. Ya mbake mesti wis reti kalau senengane kula mulang tauhid. IMAN. Ingatlah janjimu kepada Dik Kuratu. Nah, janjimu apa ora reti aku. Pokoknya ingatlah janjimu. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Nomor kali M, maafkanlah kekuranganipun Dik Kuratu. Ini mesti ana kekurangane, wis ana cap hunana kisatu aklin wadinin. Wong wadon iku kurang agamane, kurang akale. Mbok menawa wonten kekurangan perlu diparingi pangapura. A, ajaklah beribadah. N, nampaklah di muka istrimu dengan wajah sing nyenengake. Niki kula ngemutake dumateng Mas Ustad Mas Abdul Khalik, ingatlah janjimu kepada Dik Qurratu Ain. M, maafkanlah kekuranganipun. Wa antafu aqrabul taqwa. A, ajaklah beribadah. Luwe-luwe wong jenenge wong lanang niku arrijalu qawwamuna 'alan nisa. N, nampaklah di muka istrimu dengan wajah menyenangkan. Awit wonten hadis, man farraha unsa baka annama baka min khasyatillah wa man baka min khasyatillah haramahu wa jasadahu min khabat min haramahu wa jasadahu min anar. Wong sing mulyakno bungahno wong wadon bojone dhewe iku ganjarane padha karo wedi ring Gusti Allah kanthi nangis. Wong sing nangis wedi ring Gusti Allah diharamno mlebu neraka. Mila mugi-mugi napa ingkang kawula aturaken mestinipun wonten Islam kanggene Dik Qurratu. Nek pun dijelasake gelak dhuwur, gelak napa niki wajum atan, mangke kapan-kapan mawon niku diterusno nok dinggon ngoten mawon. Niki wae mugi-mugi napa ingkang kita aturaken khususipun dumateng Mas Abdul Khalik winaringan keberkahan bi barokatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalali wal azimi sultanik. Assalatu wassalamu ya dzatil mafil min alaika wa ala alika ya sayyidina ya rasulullah. Agisna wali hadaini arusa ini. Sari'an bi ijatillah. Allahumma ta'alna wa ya ma min aswada wa ta'alna wa ya ma min aslaha. Wala ta'alna wa ya ma min alaskiya wala ta'alna wa ya ma min atulaha. Allahumma ya ghani ya hamid agnina wa ya ma bil ilmi. Agnina wa yauma bil ilmi wa zayyinna wa yauma bil khilmi wa zayyinna wa yauma bil khilmi wa akrimna wa yauma bit taqwa wa akrimna wa yauma bit taqwa wa jamilna wa yauma bis sihhati wal afiyah. Ya Allah, anta waliyuna fid dunya wal akhirah. Kunnana wali hadzal arusaini kama kunta li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warzuqna wa yauma bi mahabbatika wasghulna wa yauma bi jamalika warzuqna wa yauma rizqan halalan wasi'an thayyiban mubarakah. Warjukna wa iyahuma waladan salihan min ahlil ilmi wal amali. Warjukna wa iyahuma waladan salihan min ahlil ilmi wal amali. Warjukna wa iyahuma dzurriyatan thayyibatan min ahli sa'adah. Rabbana atina ma ataita bataka salihin. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Punika lha ingkang saged kita aturaken sekedar
melengkapi runtutipun pertemuan wonten ing punika saat. Mugi-mugi wonten barokah manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.